Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isi munggur kecemplung kali, rupane ireng, rasane pahit. Ayo sedulur sing sregep ngaji, ngajine bareng karo Mas Wahid. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri ngadamatid dzatika fi kulli waqtin wahin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, para pejuang Islam, Bapak Ibu hadirin hadirat jamaah waosan surah Yasin tahlil, warga Dukuh, Tegal Arum dan sekitarnya, wabil khusus sahibul hajat, keluarga ageng almarhum Bapak Widarto sedayanipun ingkang kula hormati. Puji syukur alhamdulillah dalu menika kula panjenengan sami saged makempal manunggal wonten dalem menika dalam rangka format kentun doa, kirim donga, nyuwunaken pangapunten dumateng almarhum Bapak Widarto ingkang sampun 8 tahun sewindu anggenipun marak sowan dateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. Bu, pun ngantuk? Sumuk mboten, Bu? Oh, berarti sehat. Imbah melih mboten sope? Nggih, Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah dalu menika kula saged makempal malih wonten mriki sebab dinten napa wingi Bu? Kula enten mriki malam napa Bu? Malam Kamis wingi kula ngelatih ibu-ibu hadroh Bapak Ibu. Dados kula mengenang 20 tahun yang lalu alitan kula niku enten mriki kali almarhum Bapak Pak Iman Rohim. Kula mengenang enten mriki kalih mengenang almarhum Bapak Widarto. Sepeninggal Bapak tampuk kepemimpinan masjid menika rumiyin namine musola Al Mukhlis. Sak menika sampun berubah menjadi masjid. Alhamdulillah. Masjid niku saking tembung sajadah sujud. Masjid ada mim menunjukkan perbuatannya. Masjid wong sing gelem sujud. Alhamdulillah kita mengenang mengulas kembali perjuanganipun Bapak Widarto anggenipun berjasa wonten Desa Bendan menika sangat luar biasa sekali. Wiwit kula cul alit niku kula kenal dengan Pak Lurah. Ketika sampun Bapak mboten nenten mriki, Pak Widarto niku remenani resik-resik masjid Bapak Ibu. Tukang azan. Melanjutkan tampuk perjuanganipun almarhum Bapak Sarli. Bapak Sarli mriki. Lah sak sampunipun kula pindah 2007 kula pindah dateng Soritan Dukuh, kula pengen meneruskan perjuanganipun Pak Sarli kali Pak Darto, Pak Widarto. Tukang azan subuh sampai sekarang kula Bapak Ibu. Dados kula enten Soritan mriko ya tukang azan jebule ya. Sami. Lah, awit napa? Ternyata orang-orang yang dulu kita kenang perjuanganipun
ternyata sak menika tinggal kenangan Bapak Ibu. Pramila kula nderek remen wonten ing mriki bapak-bapak pejuang Islam yang sepantaran kali almarhum bapak kula Pak Iman Rohim, wonten Pak Wandi dan seterusnya niku Masya Allah 4 sekawan nih biyen kuliah bareng S1, Pak Wandi, Pak Baskun, Bapak, Pak Iman kali Pak Topo ngesrep loro-loro dikukut kantun kalih nih. Kira niki Pak Wandi kapan nih? Mbak menawa malah malaikate lali. Tetap perjuangannya Pak Wandi tesih kuatah, tesih panjang. Lah menika. Alhamdulillah Bapak Ibu kula panjenengan gesang wonten ngalam donya ternyata namung bergantian pramila wonten panggenan surah Yasin ingkang panjenengan waos kala wau surat 11 napa 12 menika kita hidup di dunia menika supados meninggalkan bekas-bekas yang baik. Coba dibuka Bu, Yasin ayat 12 cobi. Apal mboten? Kula ya lali soalnya. Lah kewargen sop niku dadi lali. Kula panjenengan ketika hidup di dunia niku hendaknya menjadi manusia yang berprestasi dan meninggalkan prasasti. Berprestasi menurut keterampilanipun piyambak dan tinggalkanlah prasasti. Meninggalkan apa? Prasasti, kenangan-kenangan indah. Kados enten mriki riyin almarhum Mbah Muh ingkang mendirikan Masjid Mushola Al Mukhlis menika. Wiwit Mbah Ahmad nggih mriki, Mbah Ahmad sing daleme mriku. Mbah Ahmad terus Mbah Muh, terus tamu kepemimpinane pindah-pindah terus sak menika. Lah tinggalkan prestasi-prestasi yang baik Bapak Ibu. Awit menapa kula panjenengan purun boten purun nggih bakale nyusul. Bakale napa? Nusul. Pak Wandi yuswane pinten Pak Wandi? 70. Oh, pun 70. Subhanallah. Paringi yuswa panjang. Allahumma amin. Eling-eling sira manungsa elingono anggonmu salat ngaji mumpung durung katekanan malaikat juru pati. Niki suarane ngeprek, suara kok ngeprek, kudune disetel ngebas kok. Dadi ngeprek-ngeprek. Wis ora apa-apa ngrungokake black diseret ngoten mawon. Panggilane Kang Maha Kuwasa gelem ora bakal digawa disalini sandangan putih yen wis budal ora bisa menawi saat ini panjenengan tindak yasinan, tindak tahilan ngagem rasukan piyambak Bapak Ibu. Kula tingali ibu Masya Allah seragame kliwat 3 7 Bu. Oh Masya Allah malah 7 bapak-bapak gile. Pendak malam Jumat gonta ganti sakniki jenengan ngagem rasukan piyambak nanti sampai di rumah dicopot dhewe nggih napa nggih? Kepora malah kon nyopotke bapake. Tapi ada kalanya nanti Bapak Ibu ketika kula panjenengan ngagem rasukan wis ora kuat nyopot dhewe. Wis dicopotke wong liya, wis ora kuat adus dhewe, wis didusi wong
liya. Nggih napa nggih? Kapan niku? Ketika kula panjenengan sampun ajal. Sampun napa? Ajal. Pramila entenipun tradisi kados mekaten niki, tradisi kirim donga, tradisi kirim para arwah leluhur. Napa malih menika wulan ruwah. Basa Arabe Sya'ban. Wong Jawa ngarani ruwah. Roh-roh padha owah. Mula ayo do ngelingono do besik, tindak makom do resik-resik. Ayo wong tuane leluhure do dinguk. Aja nganti sukete jembrung ora tau dinguk. Anggere ditekoki bapake tanggane kancane, "Nggih Kang kuburane pakmu." "Mbah, aku setahun ora nginguk, mbah ning ngendi ya aku ngantek lali." Ampun ngantos nggih. Minimal nggih pendak wulan ruwah panjenengan ngajak anak putu buyut diajak. Kula nak beberapa minggu sekali nggih nyekar teng Pacalan ngene Bapak. Kula arep teng makame Bapak yo, Pak zaman riyen alitan kula panjenengan jak nyekar teng ngene Mbah Sudimoro, Mbah Soritan, Mbah Kriyan. Sakniki jenengan mboten nenten. Riyen kalih zaman sergi ibu kula nyekar panjenengan kalih ibu. Sakniki ibu nggih pun kepundhut. Kula biasane kula gantian nyekar kalih bojo kula. Ndelalah kersane Gusti Allah bojo kula ya kapundhut. Pas ini pas setahun Bapak Ibu. Dalu niki ya pas setahun. Dadi ya ngiras-ngirus Fatihah kagem bojo kula nggih Bu nggih. Batin mawon tapi Fatihah. Nun. Ampun nangis. Alhamdulillah. Ternyata hidup di dunia ini namung sawetara. Wong Jawa ngendikaaken wong urip ana ngalam donya menika gur bebasan kaya wong mampir ngombe, kaya wong nyebrang dalan gede. Tahu-tahu ngerti-ngerti sak pantaran kula setunggal mboko, setunggal pun mboten nenten Bapak Ibu. Enten mriki kula angger kula macak mlebat mriki kelingan almarhum Mas Hasan. Niku rencang kula luntang-luntung teng Masjid Al Mukhlis mriki. Delalah Allah ngersake Mas Hasan dikukut sak garwane. Nggih to. Kula angger teng Pacalan kelingan kalih Mas Amin. Sebab Mas Amin niku nggih senior kula enten Al Mukhlis mriki. Mas Amin ndelalah dikukut sak garwane. Lah kok bar niku kok Gusti Allah ngukut bojo kula genti. Engko gek sagar. Le, nggih to. Ternyata seperti itu. Ternyata dari terus mriki ngene rencang kula dolan Mas Isnaini, nak celokane Mas Noni. Terakhir kula kepanggih niku menawi Pak RT enten tasyakuran PDIP niku ngobrol bareng kali Mas Noni. Bar niku kok krungu kabar mboten enten le. Itu cepat sekali Bapak Ibu. Pramila kula panjenengan ngajak dumateng panjenengan kita sedaya jebul wong urip ana ngalam donya kuwi gur sedhela gentenan. Oleh karena itu jadilah kula panjenengan carilah prasasti, ambillah prasasti, bentuklah prasasti ingkang sae. Ngoten nggih Pak Bu nggih. Panggilane Kang Maha Kuwasa gelem ora bakal digawa disalini sandangan putih yen wis budal ora bisa mulih. Le pun hanya kenangan-kenangan. Aku langgar mlebet mriki ningali fotone Pak Widarto. Masya Allah, jenengan gur garek fotone. Foto gagah yang ganteng yang ngoten niku. Saiki pun mboten nenten. Nggih napa nggih? Bisa jadi jenengan nggih ngoten niku. Saiki iso guya-guyu, sledap-sledep.
Nah, suatu saat nanti panjenengan bisa menjadi kenangan kagem keluarga panjenengan. Awit saking menika monggo mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib, mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib, ngelingono yen wis mati ora bakal bisa bali, ngelingono yen wis mati ora bakal bisa bali. Nak wis mati ora bakal bisa bali, kabeh ana ngalam donya ditinggal. Bojo tinggal, harta benda tinggal, pangkat derajat tinggal, kabeh ditinggal. Mula tiang Jawi nggadahi unen-unen nyawa gaduan, bondo titipan, pangkat derajat sampiran. Bondo titipan nalikanipun kula panjenengan tasih sugeng ngeten iki, kabeh ijik gelem ngakoni, lho iki gelang kalungku, cobi gelang kalungnya didalke ibu-ibu. Angger pendak yasinan metu kabeh kok kaya toko mas melaku. Halo, apane wayah nutuk terbang? Ya Nabi tak tumpak tunggu. Diketokke ben ketok gelange anyar kula ngoten. Mriko ibu-ibu ngen kula mriko, insyaallah mriki mboten enten. Soale durung dibentuk. Sesuk napun kula bentuk ya biasane latihan orang nganggo gelang, ndang pentas kok gelangin ritik ya ngoten. Mas Sahid, mbok dhek mengke icik-icik kamu dionekke. Boleh guru icik-icik. Walah pamer gelang gedhi. Lah niku. Ngibadah kanthi tertib, ngelingono nak wis mati ora bakal bisa bali, bondo titipan. Kula niki lho ya, daleme bapak enten Singirjo. Mangkrah, Pak. Sebab kula wis ora iso ngopeni. Gur kula sewake ngono, kok sukute jembrung delala sing nyewa ya kemproe aja. Wis, Pak Heru ngantek judeg, wah Mas Fahid kae piye? Tak kira ya mbatin karo bajing-bajinge tak kira ya. Neng ya piye kula ya kersa derma pun mriku Pak. Kono ya duda ya ana. Walah, wis padha kula ya lah. Setel men wis kemprah kabeh. Masya Allah. Harta yang ditinggalkan kita terkadang anak ora kok berngrumat Bapak Ibu. Nggih napa nggih? Kamangka niku tinggalane wong tuwa direwaki gemi setiti ngati-ati golek utangan, sok-sok anake pundhat, anake wis mentas utange urung pundhat, enten mboten? Mentaske anak iki lho, ngantek utange wong tuwa urung pundhat. Enten mboten? Oh enten, mriki nggih enten lho, berarti mriki pasukan golek utang mriki. Nggih mboten napa-napa, bapak kula nggih sagete ngoten niku kok. Ternyata ditinggal, bondo donya tinggal, sawah tinggal, Tegal tinggal, kebon tinggal. Wis iki gandeng wis 1000 dina le. Ibu ya sebar nyewu, aneh Mas. Dum wae Mas. Bintang ludang wah. Gur garek nampa penake, sayo didum. Akhirnya ya didum ya wong ora cetha iki gur golek. Dum, Mas kowe gandeng wirawiri nang Singirjo kowe omahe, omah Singirjo karo kebon Soritan. Lah kowe apa le? Aku tak njikuk sawah bagian ibuke wae. Ya wis, kowe ngono ya deal. Wis anak loro wis duwe dhewe-dhewe. Lah itulah wong tua direwaki kelompok-kelompok bondo ora urunga gur nang nggone anak Bapak Ibu. Ngoten niku nak anak ora cetha, ora bekti karo wong tua, njuk digejik ya gitu. Nah ngantek ora lali karo jasane wong tua, naudzubillahi min. Pramila alhamdulillah dalu menika keluarga ageng Bapak Widarto mengenang jasa-jasanipun tiang sepuhipun
keranten kelawan kula panjenengan kersa mendoakan mengenang kembali perjuanganipun. Sebab nopo jasane tiang sepuh niku diibaratke sak gedene kelopo. Jasane anak arep males marang wong tuwa kuwi gur sak gedene upa. Sak gede-gedene upa ora iso mbandingi gedene kelopo. Dong mboten? Bu, putrane jenengan sakniki dadi presiden, dadi insinyur, dadi bupati, dadi Pak RT kepepet. Saged mbales jasane tiang sepuh mboten? Mboten saged, seujung kuku pun mboten saged. Pramila bebasan iki wau, jasane anak marang wong tuwa kuwi gur sak gedene upa, ning jasane wong tuwa marang anak sak gedene kelopo. Nak wong tuwa ngopeni anak kuwi diarep-arep uripe, diarep-arep sehate, diarep-arep suksese, nggih napa nggih? Neng nak anak wis omah-omah, wis repot karo butuh keluarga, ngopeni wong tuwa gur ngarep-arep warisan. Contone sing ngomong lho. Ngakoni to ya to. Oh mboten. Nak anak wong tuwa ngopeni anak 5 riyen kan tiang sepuh putrane kathah. Ngopeni wong 5, putra gangsal, bapak niku 7, ibu 7 nggih. Sida pinten nonton. Wong tua ngopeni anak 7, anak 5 ora tau sambat. Ning wong saiki, cah saiki sak pantaran kula, ngopeni anak 2 3 sambat karo mboke. Kon momong nggih. Nggih Bu Wiwi nggih. Jenengan nggih ngoten niku. Alah kon momongke lho. Jarene wong tua, alhamdulillah di anakku wis mentas kabeh. Wah, wis mentas di. Nang ya piye tak cemplungke meneh. Lah ngopo? Lah aku dititipi putu. Jare dintaske malah didelesepke meneh. Lah, tapi mboten napa-napa, itulah namanya orang tua. Orang tua itu bangga ketika anak-anaknya pun mentas, pun sukses, apa meneh ketunggonan putu. Masya Allah. Kasih sayangnya lebih besar kepada putunya daripada kepada anaknya. Nggih napa nggih? Ngoten niku. Nggih to? Oh anake putune bebasan diencaki lemut wae digage-gage sing gusah. Perhatiannya sangat besar sekali. Mula lajeng enten lagu Kasih Ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa, hanya memberi tak harap kembali, bagaikan surya meninari dunia. Gitu Bu, tepuk tangan anak-anak. Lah niku kasih sayang seorang tua kepada putranipun, masya Allah, luar biasa. Kula kemutan ibu saged brebes, angger mantuk ke ngajar, angger bar kerapat guru kan etuk snack. Kula marek kula ke rumah mikir ibu kula hampir ke teng Singirjo. Din, Bu. Apa ya le ya enak semua empun Bu. Kok mulai risik? Nggih Bu. Bu, kula caosi snack. Kok etuk snack? Wah barapat guru Bu, etuk dobelan kula beto mantuk. Ra mbok keke bojomu mboten, bojo kula pun jajan dhewe kula ngoten. Matur nuwun ya le lho, tak olahke pelas. Senengamu jangan pelas to le. Suwe ra tau kowe mangan pelas. Masya Allah Bu, kula kaya disiram banyu es. Ya Allah Bu, jenengan tesih mikir kula. Diolahke jangan pelas Bu. Amongo kula wis golek duit dhewe. Nak perlu jajan sate wis kuat. Tapi itulah kasih sayang anak, orang tua kepada anak. Walaupun sudah berumah tangga, tapi kasih sayangnya, perhatiannya masih luar biasa. Pramila monggo kita ndongaaken. Piye Mas? Wes.
Kita ndongaaken mugi-mugi tiyang sepah kula panjenengan piyambak-piyambak dipun lintuni keluarga swarganipun Gusti Allah ingkang langkung ageng. Sebab seberapa besar jasa kula panjenengan badhe males kagem tiyang sepuh kula panjenengan, kita mboten mampu Bapak Ibu, mboten saged. Minimal monggo kita dongaaken sabibaripun salat piyambak Allahumma ghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sinau rasa dada ila khadratin nabil mustafa wa ila ruhi, senajan rasa dada disebut jenenge wong tua, selagi anak dadi anak ingkang solih solihah, donga anak langsung dugi arsipun Gusti Allah, senajan rasa dadak disebut. Lho ngoten niku. Nah, keyakinan kula jenengan apa-apa kudu disebutke wong tuane, ngoten to. Ning gandeng kula ngajine werna-werna, ora gur NU tok, Muhammadiyah, MTA, Salafi, Kathok Cingkrang, Jil, sing tukang ngebom ngoten niku kabeh tak sinaoni. Ternyata ora kudu disebutke. Pokok modalnya harus dadi anak sing bekti, bangun miturut karo wong tua. Semua perbuatan anak menjadi pahalanya orang tua. Dong nggih. Dadi jenengan ampun khawatir, wah, aku sesuk nak mati ora ditahilke piye Mas Wahid? Ya ora apa-apa to. Sing penting jenengan amal soleh. Amal napa? Amal soleh. Nyatane kathah para kiai, para alim ulama ora ditahilke ya ora apa-apa. Ning gandeng adat idi wonten mriki ditahilke ya wis lakonana. Kula sesuk ya deg-degan kok, Bu. Anak kula sekolahke nang Muhammadiyah. Mula kula kathok ya melu-melu cingkrang. Apa harus sarukan laudan kok, Pak. Kok malah klomoh Bang Wahid kan darani ngompol. Dadi ya Muhammadino nih. Lah, kula deg-degan aku sok mati ditahilke apa ora? Mbah lah sik nek ora ditahilke tak gandeng Mbah Ahmad Dahlan. Aku lho ngoten kok. Mbah Ahmad Dahlan niku kiai kondang, Bu. Koncone Mbah Hasyim Asy'ari. Sak donya ormas terbesar di dunia ya Muhammadiyah niku. Wiwit saka TK, PAUD, TK nganti universitas, panti asuhan komplit. Niku Mbah Dahlan yo ora ditahilke ya, Bu. Ning nyatane ya kondang aloka. Dadi kula ora samar kula. Ning nek wedine ditahilke ya alhamdulillah kula gandul Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim niku rencangipun Mbah Dahlan, ngajine gurune Mbah Saleh Darat Semarang. Padha ormase gur beda. Nak Mbah Hasyim ke pondok pesantren lan kitab kuning, nak Mbah Dahlan ke praktek kehidupan. Mula agama niku sing apik ndang dipraktekke. Mula doane surat Al-Maun niku. Mulai enten pundi-pundi Muhammadiyah geraknya lewat sosial. Sekolah, panti asuhan, nopo-nopo. Kalau NU lewat pondok pesantren, kajian ilmiah. Semuanya sama-sama menjadi orang yang soleh. Pramila kula panjenengan monggo, wah pun 10:30. Kita sareng-sareng derek para guru-guru ngaji kula panjenengan sedaya Bapak Ibu. Mugi-mugi kula panjenengan menjadi penerus dakwahipun para guru-guru ngaji kula panjenengan, minimal penerus dakwahipun tiang sepah kula panjenengan piyambak-piyambak. Kanthi pangajab mugi-mugi pepanggihan wonten ing dalem menika mbeta manfaat barokah tumrap diri pribadi kula panjenengan, khususipun keluarga ageng Bapak Widarto sedayanipun lan umumipun kagem kula panjenengan. Pun nggih Bu nggih. Pun ngantuk ta Bu? Oh, mengke ajeng medal ingon mosok antuk. Lah, saking kula cekap semanten menggah kesimpulanipun sederengipun kula tutup niki wulan ruah monggo ampun supe ziarah kubur. Nomor kalih mendekati bulan poso, nak gadah utang poso monggo ibu-ibu ndang disaur. Ngoten nggih Bu nggih.
kupat duduhe santen menawi kula lepat nyuwun pangapunten numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih. Bibi Surip tuku klobot petuk encik tawa roti wong urip pancene yo abot mula ayo becik sing ngati yati. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallaha fathun qarib fastabihul khairat wa akhiru da'wana assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.